Ing sawijining désa cilik ning lereng Gunung Lawu ana loro kanca akrab, yaiku Raga lan Sastra. Keloro mau padha wis akrab kawit cilik, padha seneng maca lan sinau bab anyar. Senajan jaman iku lagi peteng masa penjajahan Jepang sing kebak rasa wedi lan kekurangan. Raga lan Sastra tetep ngegemi siji pangarep-arep. Pendidikan bisa nggawe cahya tamrap uripe dhewe lan keluargane. Saben sore sawise mbantu wong tuane, Raga lan Sastra lungguh ing pinggir kali, nggawa buku lusuh sing entuk saka guru lawas sing wis ora oleh mulang merga aturan penjajah. Sastra, aku kepengin dadi guru, ujare Raga kanthi mata sing sumunar. Aku pengen bocah-bocah desa ora kudu wedi golek kawruh. Sastra nyengir tipis. Aku juga kepengin nanging kahanan saiki wong Jepang saya ngencangi aturan. Nanging yen kita mung meneng wae, kapan negara iki bisa bebas? Nalika wektu lumaku kesempatan kanggo nggayuh pendidikan sing sempit. Wong Jepang luwih seneng ndadekake para muda dadi rumosa tinimbang siswa. Nanging Raga tetep kukuh dheweke terus sinau. Malah nekat lunga menyang kutha kanggo golek guru sing isih gelem menehi pelajaran kanthi ndelik. Sastra, ning sisih liya dadi saya ora tentrem. Saben dina dheweke nyekseni kahanan diperas tenaga lan pangane. Nalika sawijining dina dheweke weruh bapake dipeksa kerja ngangkut nggayuh kayu tanpa upah. Atine kobong. Aku ora iso meneng ga. Aku kudu tumindak. Raga kaget nalika ngerti yen Sastra gabung karo gerakan perlawanan ndelik. Tra, pikiran maneh. Kowe iki lho pinter, kowe iso nduweni masa depan. Sastra mung mesem lirih. Masa depanku ya mung bakal cerah yen negara iki bebas. Minggu demi minggu lumaku. Raga terus sinau lan pungkasane bisa mlebu sekolah rahasia sing dibuka para guru pejuang. Dheweke ora mung sinau, nanging uga mulang bocah cilik ing desa yen ana wektu luang. Nanging kabar sedih dumadi ing sawijining wengi. Udan deres, pasukan Jepang nyerbu markas perlawanan ing alas cedhak desa. Kabeh wong desa nggumun nalika nampa kabar yen Sastra gugur nalika mbela kanca-kancane sing keburuk. Raga lungguh suwe ing pinggir kali, panggonan sing biyen dadi tempat padha ngimpi. Kowe bener Tra, merdeka iku regane larang. Ujare lirih kanthi mata sing berkaca-kaca. Sawise perang rampung lan negara merdeka, Raga dadi guru kaya sing digandhakake. Dheweke karep nyritakake perjuangan kancane marang para murid supaya generasi anyar ora lali kebebasan sing dinikmati saiki ana regane. Akhire Raga sukses nggawa cahya kanggo desane. Dene Sastra dadi cahya sing nglairke kemerdekaan senajan kudu padam luwih cipet.